kenal maka tak kampleng, tak sayang. Sayang. Menika paring asma Liti. Liti. Sampeyan diomongi tenan kula sampeyan niki. Dawane nika panjange Liti Dewi Pelita nika. Menang mboten Semerang. Dewi Pelita. Celukane piye? Liti. Nek jaler niko kan umpami Jawa lak Ki. Ki. Ardi. Ki Ardi. Ngene percil Ki percil pun aku dalang. Nek wedok Ki Kunten, lak wedok menika Nyi. Nyi. Mbak niko sinten sing nembang? Ira. Nyi Ira. Nyi Ira. Umpami Diana. Nyi Diana. Terus napa sinten? Lak menika Liti manggile Nyi Liti. Lah. Pancene menika asli saking Ketuban. Saking Segoro Kidul nah. Kesik ngidul. Nggih, nggih. Lho, nggih, sik ngidul nah. Lah nggih. Nggih. Jenika apa kira-kira iki sik ponakane Nyi Blorong? Mboten. Mboten, ponakane Hiu. Hiu. Menika turunane iwak paus. Wah, wow. Menika. Niki. Ngomong ngomong iki ngomong-ngomong oleh ngomong lo kapan mbok sat-sat ayo wilujeng dalu Mak Cangi wilujeng dalu Mbak Limbo alhamdulillah saged pinanggih kalian panjenengan cantik sekali ya nyiliti matur nuwun nyiliti cantik ngerti nek dalangi wajahe putih tangannya putih klambine ireng kaya madu mongso modele tangane kaya dikethok ngono ta mon Mas napa omongannya rapenah nun sewu menika lah atine rodok mangkel mandap nyeper teng parkiran den mboten usah damel goro-goro mboten damel lorone ati kula niki kejem-kejemi sinden lho nah. Wis telung dina iki aku rong mateni wong lho Mas lah niki bocah niki biasane ning ndi to nduk aku to iya ning Gunung Gedhang Mas lah kula niku sing mbau reksa Gunung Gedhang oh nek awakmu pingin itu nomor rono. Oleh nomor lah. Ora belas niku omah. Iki lho. Wilujeng dalu. Ki dalang Gendeng Ardianto. Mbak, gendeng itu gendeng. Gendeng. Dhisik iki bakul gendeng. Oh iya. Alhamdulillah. Akan ya suwe to Mas Ora kepanggi dalang-dalang ini iki. Yeah. Soale sing sosok tak derek niki wis dalang-dalang kondang kabeh. Yeah, contone dalang kondang contone. Contone saking Kilen Ngayuk Jakarta almarhum Ki Seno Nugroho kula derekne. Ki Seno Nugroho. Saking Karang Pandan almarhum Ki Mantep Sudarsono. Oh, wis loro. Saking Tegal almarhum Ki Entu Susmono. Telu. Semarang Ki Narto Sabdo. Almarhum Ki Narto Sabdo. Papat Ki Gondo Buwono. Lima lo mati kabeh dalang iki. Lima kok mati kabeh to? Pancen aku sinden tak geblok, Mas. Oh. Dadi sapa-sapae dalang sing tak elok iki mesti ninggal. Lho lagi. Gak aku mung nyanyi yo ngene. Mung nyanyi yo. Pokoke aku dadi penyanyi yo. Mulai kan wedi roh aku. Oh iki penyanyi yo dudu dalang. Lagi piye lagi? Nah iki yo aman to. Lah kok iso aman? KTP-ne seumur hidup. Lho aman, aman bos. Menika teng daleme Ibu Pariem. Iya Mas. Siap. Bu Pariem matur nuwun. Anggenipun dalem nika ya gawe anu lah Pariem. Piye to Pariem? Enek bayem kecemplung sumur Bu Pariem panjang. Enek bayem tuku bayem oleh mong siji Bu Pariem muga-muga paringi rezeki. Amin. Ana bayem ditutuli pitik. Bu Pariem kula nyuwun duwe. Jare kon Pariem. Ya Pariem sing ngerti yo ketok. Penting ayo em iki lho Mas. Yo. Alhamdulillah anu Mak Cangi sowan teng dalemipun Bu Pariem. Siap memperingati kemenangan Maroko atas Portugal. Lah iki yo komit bal-balan. Iki lho musim Piala Dunia. Iki lho. Kuwi bal-balan. Bal-balan katut-katutne. Iki wayangan. Acara niki wayang. Wayangan. Ya. Tasyakuran luar ujar. J. Ujar. Soale dhisik Bu Pariem wis ngendika. Siap. Sak mongso-mongso. Katok. Katok musuwek ketang. Tutuk kuwi kok masak. Tutuk kuwi.
samongso-mongso paringi sehat. Sehat. Kabeh keluarga sehat, kabeh barokah. Iso nanggap Cak Percinces karo wayang Ki Ardianto. Ardianto, saiki wis keturutan. Nah, wis luar, wis luar. Nah, ngono paham ora wis. Yo Mas. Danyang nagi utang. Ana ora enek demit dulit, wis ora enek. Dulit. Ngono. Demit kredit yo ora enek. Ora enek. Nembang apa? Nembang. Ngibur warga masyarakat. Suka. Mulyo. Suka mulyo. Suka mulyo. Suka mulyo. Suka mulyo. Suka mari suka. Nembang nopo Mbak Yu menika klasik riyen. Klasik. Lah kula niku sedaya tembang ni saged gendhing-gendhing klasik niku kula saged Stan. Bangsane Pacul Goang. Alah, kula Pacul Goang. Onang-onang. Onang-onang gambir sawit. Gambir sawit. Elo-elo kali bleber. Kukur bawuk. Eh, kula tak sedene Stan. Cucur. Enek gendhing cucur bawuk ki enek. Aku ora cukur. Cucur tangkemmu meru cucur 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 enek cucur bawa gendeng talon sore talon enek sore kae ampun tekan cathetan kula kleru wah tatasan kok ya cukur ora gondol kabeh nembang sing enak nembang Mas nembang apa Mbak Yu ya paling gak nek kene pelok bayangan pelok apa slendro pelok slendro iki kita ae kok kapane arep tak dol iki tanggapan pisan iki tanggapan kowe iki tanggapan pisan iki dol ngene pancen sinden pageblok kok ya mesti. Nggih. Apa? Anu niki karawitane napa, Mas? Arga kencana. Arga kencana. Sing apik kan? Sing apik. Apa kuwi campursarine? Campursari. Ya, gemati. Campursari gemati. Gemati. Campursari gemati. Ada ya di hati. Bayarane mesti ra mesti. Piye iki? Jan pelecehan tingkat nasional. Ya iki aja ngono. Iki olehno asma iki Kinarya Joko. Contone, lah ya dongakne iki nama itu adalah doa, Mas. Doa pariem. Artine apa? Par. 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 Paringono sehat sak keluargane. Amin amin amin. I. Ri ri ri. Rino lan wengi tansah mituhu marang kersane Gusti. Amin. Em. Mbah ya iki. Lah kowe katek ning kok apa to mbah iki lho. Jem-jem kuwi lho. Ayem. Ayem. Ayem atine ngene iki. Tansah Pak Sugiono. Sugiono. Su. Sugih pangerten. Ya. Ki. Gigih anggenipun nyambut gawe. Ono. Ana apa ora nggo iki sawirane ya ta. Mbak Rina, R I N A Ri. Keri. Iki opo ki opo keri iki? Keri opo? Maksude iki keringete kuwi digo mencukupi kebutuhan. Oh iya. Nah, nanggap Cak Percil CS kuwi wis luar biasa, luar biasa. Dino. Dinosaurus. Dino iki di ki apa no? Di nerono. Di didikane keluarga itu sangat dibutuhkan. No oh. No no. No smoking. Yo. Prinsipe Mas Dewe. Ora ngomong. Dalange Ardianto. Ar. Arek iki nakal tenan. Iya iya iya. Iya iya. Di. Dibinasakan ini paling penting ya sebab nakale to maksudnya nakale to an antemi wae nek toh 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 ganjel toh berarti yang viral yo yo iki toh oh toh ganjel toh yo iki toh kuwi lah jeneng-jeneng berarti wis emang apa? Emang apa? Saiki nembang ya? Nembang. Nembang apa, Mbak? Klasik. Klasik mawon. Klasik mawon. Klasik. Nyuwun anu, Mas. Iki sing wangel ya golekno gedhe sing angel sing urung tau ditembangne siden-siden. Siap-siap. Oh, apa iki? Apa? Gangsaran lho, Mas. Wonten iki, Mas. Nggih wonten tapi nggih boten saged ditembangi, Mbak. Ini nyate no dereng siden-siden jenengan nembangi gangsaran. Tak ora enak tak dang tak geger geger niku mbek kowe enek tembang wow ha yo he ho ha
kuwi nek sinden biasa ora iso. Iku anu lho gendeng. Lah kene sinden istimewa. Iya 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 iya. Gancara omong opo ya ene. Tak lok opo Sendro? Drang. Oh iya sembarang-sembarang sembarang. Tak tung drang yo. Yo sembarang. Opo opo opo. Hei semua. Ngono kuwi to? Iya kene. Disinden. Perang di sindeni enak. Mas yo mas, mas yo mas, aja lali esok sore. Mas yo mas, mas yo mas, aja lali esok sore. Mas yo mas, mas yo mas, aja lali esok sore. Mas yo mas, mas yo mas, aja lali esok sore. Bayaran jalur tambah itu kita omongi yang saran kau poyo kenek eh opo yo kenek yang saran itu tet benar nih Thomas lo mana kau yang putar dewa mana mana ini enggak pentas sih gilungan di semen semen ini bangunan cor macam aku kok sok gua kok sio sio harus sedet yo orang yang saran ini tidak kenek Bayu liane apa ya nanti ora mungkak saran tok liane liane yo kebugiro alah alah sakit mas sakit mono teh manten piro buka bonang nggih alah tolore ora tolore ya apa ini dikendangi ngene lo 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 yo seret meneng ben ngono nah lele api iki iki sindane piye sindane yo sindane pitik lho iki mongan. Susu tak tapuk cangkeme di sisi. Susu kok tak tepil. Kena iso. Kena di sidani ya. Kena. Mosok. Nah, iya Mas. Yok, Ma. Heeh. Ya kena lho. Iso iso cerewet. Iya. Aku mung dung dung dung. Dung dung dung. Jah. Mas ya Mas. Mas ya Mas. Celali esok. Ojo malah, ojo malah bosmu nesu. Pulang balik Mas yo Mas, Mas yo Mas. Iki kulo liyane, Mbak. Iso. Wis ora sawakmu, wis awakmu nesuan. Aku nesuan. Aku lha nek bocah kliru iso-iso ilang pake elektrik ae. Musik ae. Musik. Musik. Campur sari gemari palo sinar. Wis wis menengo, menengo. Nawak campur sari gemati. Wis mati ya gemari palo. Wis rasane, rasane. Tenang. Sepurani lho. Yang nyanyi rawo. Cel, tenang no batinmu, tenang no batin, tetep terem no rasa. Tanggap larang-larang weh. Mas yo mas, mas yo mas. Opo. Sampeyan iki dagelan iki aja nesuan ngono kuwi. Ora nesu piye kowe kleru terus orane ora. Kita anu tak anu. Wong nesuan iki gampang kena penyakit, stroke. Iya, stroke. Duh, lho. Awakmu lu mancing-mancing wong nesuan. Musik man gimana? Ya musik, musik. Ini aduh. Eh, nadane, nadane. Nadane apa? Lagu apa? Apa? Lagu ini. Lagu Sakar, Mas. Sing terkenal ya iki lagu mutah kuwi enek. Runtah. Runtah wis dinyanyekne. Runtah enek. Wis dinyanyekne. Terus enek. Kari bebek kuwi. Iso kari bebek. Apa? Kari bebek iki apa? Sing piye? Kari bebek. Apa? Nene. Apa tak tonyo lho kemana-mana. Oh, harus jajal sing satu. Kene rodok. Kar bebek Mas. Oh, iki aja mancing-mancing iki nesu lho. Iya, iya. Momong kowe iki A mayor apa minor no lho? Aas. Apa? A minor. A minor Mas, A minor, A minor. Mude beli lium munyi. Api iki kene. Kuwi baking vokal. Nek aku nyanyi kuwi kar bebek wek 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 wek. Ya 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 ya. Iso apa ora? Iso. Ngude beli liu munyi kar bebek wek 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 liu munyi ngobrol janji. Wa wa we we wa wa we we jengeng jengking mambutai.
sini-sini dah. Mas aku liriknya ya nek utut-ututan. Kowe tak belan-belani lho. Iya, Mas. Tak belani percil ojotane nang suka rawakmu. Iya, iya. Mambu tai opo? Ketoke nek liriknya aku ya apalku koyo nek lagu iki sing dengar. Sing dengar iki lagu iki sing dengar. Sepurati Mas aku iki dipandang wong. Lagu iki sing dengar. Bolak-balik tak kandhani. Lagu ku genakno. Mas Percil, tulung ono aku, Mas. Hei, kancane ora nesu nesu kelani lho. Ngene-ngene. Wong iki kilap iki enek. Sak nembang-nembange nak ya wis ben to, Pak. Lha aku ya isin lho enek. Lha jenenge wong lak di plesetne iki oleh tapi ya aja sing nemen-nemen bene kancane. Iki ki nembang, Pak. Ya wis ngerti nek aku nembang. Paribasan wong nembang iki kudune diapane kan kudu paham, Pak. Ya saire tapi ya sing genah to, Bro. Iki wong wedok, Pak. Wis ngerti susu kok mbok emek-emek kan gak enak, Pak. Nyapa? Nyapa? Mbok setel. Kurang ajar. Iki kapane? Lah kok disetel. Layak ganjel. Wong wedok kok mbok sia-sia. Iki sembarang saged lho, Mak. Mak Cangik.